sing teko. Hop. Pelunjuk temen aku bunyi. Anjene panjae dakos ku mbokne ancuk. Wong sing metu widodari kok ditaburi jalanan iki lho. Widodari apane? Apa potongan kaya dom bundel widodari. Dom bundel matamu ah. Lah potongan kaya ngene lho rewasno ta. Rine kon tak idek kon. Makanya aku mepet gak mbok idek. Anakan kurang ajar ya kaya kon. Yo gak kurang ajar, kurang sangune. Weruh kon biyen kate lahir tak delepno maning ini lho. Ya delepno apa tak cokote telalemu. Kok iso telale aku iki makmu? Oh iya mak, lali mak. Mak kok duwe telale, gak duwe telale mak rek. Dudu telale iki Nek. Apa mak? Kapilator. Payu ya Allah. Ya ayu aku timbang bebekmu. Wong temu sak ketemu gak tau ndang enak-enak, pasti geger, pasti geger. Aku kudu guyu. Lambemu nek mincak-mincuk ngono kaya nduk kulon mang lho. Aku kudu guyu ketemu Pak Polisi loro iki lho. Nang guyu perkarane. Aku mau kecakup Pak nggawa STN. Sampe nek nyakup, Pak, aja STN tok, Pak. Sak wong-wonge sampe delep-delepno nduk sel. Ya sih gak tanggapan gak bareng kon goblok kon kuwi. Aku ambek Pak Polisi ditakoni mau. Takoni apa, Mi? Malah aja malah praene. Aku ditakoni kan aku salah jalan. Aku yo kadang salah jalan, salah aturan, salah kodrat. Ya salah pergaulan. Aku ditakoni begitu aku gak gawe helm. Helm. Aku ditakoni. Takoni apa? Jelasnya ditakoni iki. Ditakoni ambek Pak Polisi. Helm endi mesti ngono? Gak helme Apa? goblok kon Ya apa? kemeru kon iku tak idoni kon. Ya beke sih. Takoni ya apa? Aku mau disumprit ambek Pak Polisi. Semprit, sumprit. Sumprit iki disumpah. Oh, potongan kayak ndul-ndul. Aku mau kan gak helman kesusu. Langsung prit. Oh, no sempritane polisi prit. Iku mesti nyebol Pak Polisi prit. Mesti nyebol banci prit. Melok lembeng. Sumpritane melok lembeng. Oh. Ditakoni Takoni ya apa, Mi? Misalnya aku tadi polisi, Iya. kon pengendara gak nge helm. Aku dadi awakmu ya. Ya. Aku numpak sepeda motor. Jancuk bagian kene Sik. timbangan. Aku tak lembeng-lembeng no lali ono Pak Dewan. Gue kira ngomong Kon ku sepeda motoran ki Ya. liwatin lho. Brem brem. Rotok ngene. Wong nyebritin nduk kene kok kon mundur. Ya polisi nek sing arek iki. Ya polisi nek menyesuaikan. Prit. Meleren grek. Nama, Redi Gumelar. alamat, Kedamaian Belarjo. jenis kelamin. Campur. Jarene dadi dirimu. Yang ini ke MC ini gak sepelan kaya koni. Mangkane ta ngejob MC ke 3 dino petang dino gak dadakno wong tahlil iki seret. Kon tahlilku nali bebekmu bongko ah. Ya rutinan rek malam jemuah. Kene, Aja diapa-apakno gak. gak tak idek konku. Mbak Reni ku lho. Ana buwangsa sungkan titik iku lho. Ana maruku iku lho. Ngomong ketawa lah aku ngomong berok. Goblok. Lah iya. Kobong goblok. Wes gak ngono. Ganti. Wes gak ganti. Ya apa lanjut. Alhamdulillah Heeh. Cak. Rawuh. Mangke tadi soanaken ten mriki. Acaripun sunatan. Sunatan nyaimu kono Nyaimu ki sunat. Lho acara apa iki? Ngleboni omah iki lho. Lah ngleboni omah mek gak sunat bapakne mosok iso ngleboni omah goblok.
Iya, arek-arek iki lho. Kon tak idoni lho suwe-suwe. Duh. Terus aku dadi sisiane sing cilik. Ya baba. Oh, kon gak masuk nang kon nang Budi Wijahat gak masuk kon. Budi Wijaya. Iya sih. Kok curhat jare iki rek? Alhamdulillah. Aku kate cerita, aku kate ceramah kok sungkan, Cak. Ya gak apa-apa lho wong donggone YouTube ya wis umum. Nek Darmanto ku ya ustad. Darmanto matamu. Lho, Darmanto ku tanggoku kok. Ustad tanggoku kulone omahku lho jenenge Darmanto. Angkene sing jenenge Darmanto iku memang wong mubalik. Apa? Mubalik. Darmanto iku ponakanku. Oh, ponakan. Iku pas tanggoku wae. Ngono ta. Aku kepingin nyanyi niki. Nyanyi. Ya kudune nyanyi. Katur bapak kula Bapak Wongso kali bapak kula Pak Udin saking Pak Udin. Heeh. Nggih. Piye? Cak tabuhana Cak. Tabuhana tandak bedes ngono rek. Matamu ngono. Tabu iku ditabuhi apa lah ngono lagune apa anggar tabuhi ae. Dakos musik. Dakos music. Dakos music. Iki daikos iki kon gak ngerti sih. Dakos kok daikos? Nek, Dakos. nah matamu iki lak i sih, he? Iku dudu i. Apa iki? Iki sambungane iki lho. Goblok sing Iki ngono. lho pelendungane nduk kono. Wong rek ben gabung mesti kaya ngene dapure. Makane tak aku jadi kayak bedebem. Sing kaya sapa gak elok-elok. Aku dikai maratuaku. Ya nrocoho ta. Mas. Lagu apa kon kemeru kon iki? Kemeru pancene Kang Puma iku. Oh, Gak potongan. masuk nominasi. Belas potongan koyo rebi. Genano mek Mami Okta iki bina. Lah ya delon wong ayune kaya ngene. Ada-ada teko Surabaya rek. Binatang tamu iki. Aja sembrono iki mana lho ndondi kulon Mami Okta. Etan Mami Okta. Lor Mami Okta. Kedul Mami Okta. Nisor Darmanto. Ngomongin. Apa? Kini enak kena pendile. Iya. Kini ndok-ndokane. Goblok arek iki kan. Wis guyon titik. Kita tuh nongkrong maneh. Mami Nyanyi, Okta Om. mek mboten purun nglajengaken mek tuan rumahe mboten munggah ten mriki pundi ditimbali Jaluk diunggahi ta. diunggahi tuan rumahe. Sama nunggahi gawakno bulldozer ndang tep ana bulldozer. Bu Ines kopine Mami Okta Bu Ines. Ditimbali tuan rumane ten mriki. Niki spesial ketua dumateng Bapak Edi adalah Mbak Feni. Mas Edi, Mbak Feni, ngaturaken derek jengkar saking Palegahan tumuju wonten ing asana Bapak. Walang kekek munggahi tuan rumah ten mriki. Ayo Le. Kaya malaikat wong iki. Walang kekek kok mabur Pak Edi. Rasido dipek mancing sedulur. Wong slilin lan dawa-dawa. Rasane penak regi. Rasane sing wedok batin lanange gak Jawa. Gak ganti anak luwung ijene. Tak rewangi Mas sing duduk sumur metu sumbere ra melu ngombe. Tak rewangi sing tara kumur kali senenge wong liya sing duwe huk. Kok nyawer tagak. Ojo ngisi-ngisini Pak Wongso lho. Gak nyawer tak banting kuru peno. Ayo kene. Wong Lah iya. duwe Jane ku ngongkon nyawer tak ngerampok. bensinku lho golek 50 rek. Ti, aku
Ya, teko apa, Mi? kenderan ki 50 ki cukup ta mobilku. Nek aku cukup, nek awakmu ya gak cukup, Mi. Gak cukup. Gak cukup. Ngomong aja sembrono ambek binatang tamu. Mas, sampun sok ngawur, Mas, sampai bedenggik situ iki, Mas. Bedenggik apa to? Sing bedenggik wong cantik kok bedenggik sih. Wong cantik. Tambah ono 20. Tambahno 5.000 ngono, Mas. Sik gawe tambah tukuan sampo ngono, Mas. Nah, yo ngono, sampe tambah 10, Mbak. Bojone yo gak jelas. Mentang-mentang akal ayu ambek aku. Mek perkara ayu yo ayu aku. Mek perkara seksi yo seksi aku. Nyawer 10.000 iki poker ah. Gak suka aku. Mbak, sampean tambahi tambah, yo gak sakmono, Mbak. Yo 100 ta. Ki mi dikeki mi. Iki. Loh, cukup ya? Cukup ya. 12.000, Cuk. 10 ambek 2.000. Iki lho oleh bensin seliter iki. Go eceran iku seliter. Congormu mangan bensin cok ta? Lah iki. 50 am iki swidak loro. Lah iya, sing 12.000 iki bensin oleh seliter. Asisten kue bayarane 400. Bayaranmu piro? Bayaranmu piro? Iki ta? 30.000. Ya 30.000 men asistene 400 kon jokono teko apa? Yo tak jalono Pak Wongso lho. Wong piantune men delok sik Ya kenek. iki cara njaluk lagu ya tak kei separo. Iya. Takonono lagune apa? Nggih request napa niki Mas, Mbak? Simbala. Sik dorong kok wis nyocot ae. Takonono lagu apa? Simbada dadi banci. Takonono sing lanang ae 50. Di sore medeni. Sing lanang 50. Ya. Sing wedok coba takoni wong. Enggak. Aku nak Iku cemburu ambek aku cemburu. mosok mi kalah ayu yo. Kok tak omong Ya apa. Sing wedok itu biyen anu sing lanang kan bojoku. Heeh. Sing wedok itu biyen kan medak. Kok medhek apa sih? Terus tak kira tak kei iki Edi iki. Mbok lungsurno mrono supaya Iya. gak medhak. Lho, sampean ikhlas tami. Aku ikhlas kok ngerti pucuke. Tadi nek wis ngerti wis pepeken ngono ya. Sing do TikTok iki lho ya, Pak. Mas, sampe gak lah. Wis dilayani. Ya, iki nyuwune basa Madurawan mi. Apa iku? Doange. Wah, gak cocok iki. Piye? Salam kerong kok mek sing swidak loro iki lho. Tambah ono pok lek. Salam kerong. Ayo kene. Lah, tambahi. Nang tengah kene lho, Jeng. Oh, tak gandeng kok gak gel. Piye mi? Ya apa? Anjene sing wedok iki mleki. Kok iso mleki wis dikeki tambahan. 10.000 ya? Heeh. 2.000. Heeh. Tambah 5.000. Tapi 17.000. Itulah. Heeh. Ya kok du angin entek iki. Iya, wis katut angin sebabnya. Sece 50. Sing 50 ya, Pak. Aduh angin Tambah mantep. depaki. Entek 50. 50. Tambah salam kerong tak. Iya. Ya ki ana sak tutul-tutul titik babat. Kok nambahi ngono lho. Tambah gak 500 ngono, Mas. Oh, ngageti kancane. Gini Mas. Ya wong ganteng. Biasanya wong gedhe ngene iki cilik kok. Apa-apane? Aku pengalaman. Enggak, iga gak percaya nandene gede kok gede tambahan ayo. Iku. Aku ki kondangan. Aku tahu itu koyo ngene cilik are. Ayo, ayo rene Mas. Mbak Ben dikancani kene Mbak Ben, tengah Mbak Ben. Tambahi. Yo ngene iki lho wong lanang Jawa. Zojon. Monggo Bu, Mbak mriki Mbak. Aduh. Aduh mlingsing. Loh, ginteni wong-wong. Bapak, wong-wong ngenteni gak ngurus gak nanggap ae kok. Nanggap apa ta wong? Tak cek kudu iso goyang lagu Madura iki enak. Mon lo bisa goyang detireng Madura Kak. Bolane ke Tangarte, Kak. Hede ngerti kok cak Madura. Tangarte. Bengor peno. Oh, bengor.
Aku batuk. Gak ono iku ae, capet-capete koran bakso ah. Aduh. Paling anune kena orang-orang iku grebet-grebet ngene. Ada adu tok ae. Sampeyan duwe bojo iki wis suwe to, Mbak? Sampeyan mari nanggap Mami Okta mbek Daikos nada iki. Dakos kok daikos. Oh, tak debang riko golaan. Dakos. Dakos nada iku meni untuk oma Mami. Ya Allah. Bapak. Arek iki tamu. Ya, bapak. Gone sing cilik iku. Piye? Bapak. Wedoke ramuten aku tak ngeramut sing lanang. Ngono ah. Iki jak rono. Dijak mojok rono ya. Oke. Gandengan. Oke. Bareng. Nyawer 17.000 ae kok. Gak tatak mi. Aja modon. Lho sampean modon aku mule. Gak urus aku gak bayaran. Wong aku ya durung disawer, Pak. Pak. Aduh. Bapak kula niku. Aja endel-endel. Sendalmu. Lagu Salam Kerong iki lagu Madura. Madura. Sing mencerminkan sosok wanita cantik yang dilamar laki-laki. Nek wanita cantik dilamar laki-laki sih oke. Mbak Masuk kira- potongan ngono iku cantik, Rek. Mbak kira aku sombing ngono. Potongan Ini, Mas. Ya. Mek ate mbok culno aku mudhun mulih gak bayaran gak ngurus. Jari Mas Edi men tolong idoni rek ngono. Mas aku idonono Mas. Aduh angin. Hei, Linion. Nyapo maneh mi? Diapakno dekne. Sing duwe gawe kurang ajar. Labo diapakno. Bokongku dikerowoki. Aja dikrowoki Mas, tunjeken ae. Goblok kon kuwi. Ya bapak. Depan aki. Mepet mangene kok Mas. Masih mepet bojomu gak cemburu. Lah ya padha beroke. Dudu. Apa? Gedean wekku timbang iki. Salam kerong. Ngadep rono disuting. Ini Mas. Jadi bulan. Ya sak mono tok entek wong nyaweri mek titik. Lho alah. Bagi tutup norale ya. Tambah ono. Gak ngurus. Salam tretan sedaja juga ada ramah benebu tak langkong kang bitretan Madura tepuk tangan sedoyo. Madura kabeh ketara. Ya iya tak wuruki wong-wong. Mas ayo dikuplo dhisik Mas dilebokno. Kayak ono tetet tereret Loh, iya kan? Ya. Ayo. Potongannya Ciro lupa. Loh, tambah meneh. 5.000. Iki du kono entek wisan iki. Doa ngono. Heeh, tambah ono iki. Lho. Apa, Dik? Lah iki lho. Yo diwenehi. Padha 5.000 ne. Aduh angin depaki. Kon mek tabuhanmu gak mbok tabuh dolen.
lho susuku akeh duwike iki lho. Ayo, Bapak. nah ya. Neng nana. Ya. Ayo mulai ya. Lu. Oh, ate sumbing kon. Ayo, buka celuk nggih. Mas mriki, Mas. Gak bosen nang goyang bojomu iki lho, Mas. Gak apa-apa, gak cemburu bojomu. Ngene. Kayak ngerangkul gapura. Aduh angin, jebak angin, salam dari bulan, rama benebu, aduh geda, retan sededa, aduh kono jok pelecehan ambek penyanyi lho kon. Ajaren arek iki. Rupane wis kaya terembesi kon. Aku mbok ambung. Kon mau ngambung kiwa tatangan. Tangan. Sing kiwa. Kene sayang. Ya ampun kaya bedes Jepang. Niki salah satu penggemar dari Budi Wijaya. Ayo sing enak ya. Parian iki. Antara sampang Kak Roma saking tua